Bagong, mak, nak, anaknya nyemani. Papat. Telu. Naman telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Apa e wacane, Truk? Wo. Aku ya ora iso maca. Hae. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Mak, nak. Anaknya nyemani. Hah? Anaknya nyemani. Kemari piye? Anaknya nyemani. Anake Semare. Nyaman telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Sorak tatara marang jajanan nyumbari Baladewa, Ratu Mandura Basumari Keparat. Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melek kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Pun dilakoni mawon, Mbak. Nyeret ratu kae mau. Pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Ah, setan ya aku. Lah aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngopo-ngopo? Lah sing nyaret sapa? lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werku Dara, Apa? sampean lilo nek Semar diboyong teng Pager Alun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, cuk. Mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendopo padukuhan. Mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer.
Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ki sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Yo pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten iki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani warang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalindra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra Ngamarta leres sing endi biyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong? Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah, sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa, Nalindra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Lho. Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu Sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalindra wis wegah cerak karo kawula,
wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit-bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Sewa Sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun. Ora ketek amung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagaralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petra isih apik, omahku wis dose. Bola-bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ayo saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awit nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong.
Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petruk. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu ki raine biru ki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Swaropati. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriko sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Boyo wis dinengke wae. Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Ning aku kere. Dadi nek ning tok imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran?
Yo pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae manik moyo, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan. Genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungso ora tatara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Prabu muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ha nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten apa-apa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya.
Aku dadi digoleke mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngopo-ngopo? Ha sing nyaret sapa? lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werkudara, Apa? sampean lilo nek Semar diboyong teng Pageralun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ora kowe? Iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampean ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampean kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal nyrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab yo tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamitku. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapienak kapimendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora aku iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, Sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Lho. Kowe ngapa ta, Mir? Gus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras. Nggih. Kaya tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun Ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya, Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae, masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gati ning pananggilan, Lurah Semar. Arsa nilaraken pendapi Karang Kadempel.
nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata ngamarta eling-eling Nalendra ingkang wicaksana lair trusing batin katingal saking Mandrawa gemebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa. Anggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumalu dukuntur katup tumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara nyuwun pamunten Bapak Peneban kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Oh, gandheng blagudung suwaru gembal Semorante hawala. Gendra Swarawati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar badhe kula boyong api-api negari kula ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nugrasedewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten Peneban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Suropati. Kagat risang kapirang urin angkul kinembit-kembit.
dosang reknaning bawana wah mekaten penemban ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono kowe ngerti dhewe ta aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati jaluk daya timbul kekuatan tumraping para sata Kurawa tumraping anak Prabu Duryudana nanging sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton isa gawe ijol ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga wekasan besuke upama tumapak perang gedhe Bratayuda bakal kelakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa mekaten penemban menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun badhe kula ketapaken supados damel geger karang kadempel nah ngono kuwi lho gawe geger ora meng ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya oh jenenge kuwi jenenge ora mbudidaya wong kuwi diwenangake mbudidaya iki penemban wis kana mangkat to Wadyabala Pageralun diketapake supaya gawe geger karang kadempel lho niki ngestaken dawuh paduka penemban kula terus minggah oh ya cetak saka kadohan nek ngulatake karo kowe Gendra Swaropati yaning Prawadyabala mandekata lawan bindi pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak nuwun sewu sinuwun abdi pun kunjara yaksa cemadhong dawuh Gusti nadyan ingkang dipuntu manggungan kula cemadhong dawuh sinuwun kula cemadhong dawuh Wadyabala Pageralun wonten timbalan dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana lajeng kepareng paduka ngawi sangganing para Wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung Wadyabala sacukupe saka negara ing Pageralun mriki ngampyak karang kadempel sapa sing ketok digawe sungsang Bawana balik nun ngestaken dawuh pangkatipun para Wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celita mangkat dina iki niki ngestaken dawuh sinuwun
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan lho aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa perjurit akeh Gong ora usah wedi lho toto Ndara Sencaki dibantu ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi wadyabala saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu weh ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki dedaya iki Tru aduh golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase ha iya pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono heeh wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kono ora kok sampurna sampurnake tegese tak patenane lah ngono lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa guna kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani karo sing tawedene apamu ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu barat Mumet saja. Ayo. Suradikja Barat
Waduh. Sapa para Kudara? Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Ah jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksude nyanyama. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyimu, kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani.
Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2, nyomet nyonya. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Anik mah. Hah? Numenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe? Nganyun dak matos. Anyun dak matos. Numenggung lah anyun dak matos. Iki misu-misu atau Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ya iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kok kira. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Enak mati namanya maju mana tambah ora apa ya. Tulis kok banget. Ngomong kok banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong e. Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incung iki. Lek lencung. Nek linyong panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham ngono ta. Semangat dengan ini untuk tangane linyong sikile. Ayo kono Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu Ngendranamawati. Gendro Suropati, Ngendranamawati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu mek ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora gelem mundur, akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mut. Buan modar mbok man. Heeh. Jarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis lumayan iki. Ya, iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono itu. Ah wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup ke polintingen. Moh.
Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata imbang yen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, tindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndungani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendraswarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha.
Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambro gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia.